kupingmu lho bosok ngono. Kupingmu sisian lho marai. Lho. Kupingmu dajal tak tes apa piye? Dajal. Wedhus. Wedhus. Sapi. Sapi. Nah, sitok kuping wedhus, sitok kuping sapi. Ah, kuping sisian. Sisian kowe. Kuping sisian kowe. Tenan ki, Mas. Ah. Utak nggo 30 taun ora krasa ya. Iya kuping sisian mulane ora dijak ngomongan gak nyambung kowe. Kuping asli mana? Wedhus. Wedhus. Sapi. Sapi. Ah, sitok kuping wedhus, sitok kuping sapi. Sampeyan ya sisian. Ora mungkin. Alah tak jajal. Oke, Dang. Jaran. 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 Ah, ya ora. Iya. Ya ora. Ya ora. Iya ora. Wong kuwi kena diarani sekti. Kuwi saran dene awak saka pucuking rambu sampean muni mbut ngoten nggih. Ben kompak antaraning ngisor karo dhuwur. Lah, dadi wong kuwi diarani sekti. Kuwi nek saran dene awak saka pucuking ram nganti pucuking jem. Wis pindah empol, pindah empol. Kok panggah jembut tae to kono kuwi. Sing kono sampean dhewe lho kuwi kok sok. Alhamdulillah luar biasa di acara ya milad ke-8 tahun, mudah-mudahan Kanjeng Shalawat tansah kathah jamaahipun Allahumma. Amin. Kersane tambah semangat kula paring yel kagem sedaya kemawon nggih. Nah, lek kula mangke ngomong nggih jenengan wangsulihu ngoten nggih. Nggih. Cobi ingkang teng mriki sedaya kemawon. He! He! He he he. He! I love you. Mwah. Kompak sing teng mriki kompak, Mas. Wah, lek disulai kok nyuluh kodhok e, Mas. Kowe iki kok men ngersulah saja. Ora ngersulah, aku ki ngepasno. Lha iya. Kuwi nek disulai malah kaya jelangkung tak dari. Tapi kan lumayan lah. Lumayan piye? Daripada tadi. Lah kenapa? Peteng dedet e. Masamu lek disulai malah ketok ganteng lho. Yang sebelah sini. Alah. Ora nek suara. Lah nek kene wis jelas. Yang sebelah sini mana suaranya? Ini loh, ini kekompakannya jelas ini. Loh, jangan sombong dulu. Ndak sombong, Mas. Ini diam bukan berarti ini mengatur strategi. Iya loh. Ra mungkin. Coba semuanya lebih kompak dari yang sebelah sana. Hei. Tin barang saya tekan kene to. Tin gundulmu kok tantin-tantin sapa lho kowe iki omonganmu kok iso. Ah, rame kene lah. Ora, ya tetep apik kene ramene. Apike piye wong padha wae lho. Coba semuanya. Hei. Hei. Coba semuanya pakai nada. Ho. Ora iso, ora iso. Lah nek kae paling gak tayub. Tayub gundulmu kok iso tayub. Lah kene malah lagune modern to, Mas. Apa tuwek-tuwek. Tuwek-tuwek piye iki jek nom-nom mundhut tuwek-tuwek iki lho buke mbake nesu-nesu kok iso. Jajal, pakai nyanyi temo salah, mboten masalah. Pakai nyanyi nek kono nada aku nyanyi. Wong kok ngene kok. Ya. Ya. Ngono kok. Sri Huning. Alah. Wong selawatan nek dikek tayub piye iki. Aku lagu-lagu gauli ora patek apal. Lagu gaul ora patek apal piye. Nyatane ya muni apik lho. Piye mau? Wong kok ngene kodi. Blete. Sae. Wes tak omongi, kowe ndang golek senar kendhat to le. Lho nyapa gara-gara jele kok kendhat? Lah kowe wis kalah kok, Bro. Ora iso. Piye kowe? Ora masalah nada. Beda. Semuanya ikuti suara saya. Lagumu piye? Ode. Ngomong. Piye to iki? Wong sing nesu kono lho. Lho nyatane yo iso lho. Kok di lah padha lah kene malah yo banter. Pindha samudra. Ka.
Lu dengar kagak kuping lu, lihat ini kompak semuanya. Wih, biasa saja. Biasa saja gimana? Biasanya nek mau jak nyanyi koyo ngene gitu ya. Urung karuan, orang-orang ini mencintai negaranya. Oh, dijak nyanyi lagu nasional lah, bingung. Loh, piye to lalek jemaah iki ngomong, mrene nyaut kabeh. Nah. Ngomongmu piye? Sampeyan aja nyepele, Mas. Jamaah iki termasuk jamaah yang nasionalisnya tinggi, cinta tanah air. Nggih napa mboten? Buktikan cinta tanah air nggih napa mboten? Merdeka! Sekali merdeka tetap. Ini lho. Kono merdeka pralek. Loh, kok lalek-lalek iki jane apa lho kowe iki? Kono tak takon sik. Gua anggap wong dodolan kok lalek-lalek lho. Aku tau ngomong merdeka, enak sing kecepet. Iya, aku ya merdeka. Sing kene kecepet. Isih kok ya. Yo nyatane ya apik. Merdeka! Ngono. 17 Agustus tahun 4. Itulah hari kemerdekaan kita. Gue menang. Hop, baik. Hop, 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 hop. Geng, geng, hop, hop, geng, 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 hop. Baik, saking semangatnya, Mas. Semangat. Ada. Sing, sing metik lo jar. Metik tanpa gigi ya metik dah. Gigis. Dengan cembai bondong metik. Iya. Lihat omongnya rapatnya jelas. Ojo sampai buat cak nyanyi lagu nasional. Halo, halo Bandung. Loh. Orang masalah mbak, biarpun tanpa gigi, tapi nek halo-halo Bandung ngapal Mas. Mbak, kok kan randu untuk nyanyi gue malah keliru kabel. Kelirunya piye? Hayo, hayo Bambung. Bambung aja-aja aku ngono. Kok iso Mbak? Oke ya. Iso Bambung ya. Loro lho to men. Ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aku salah apa? Yeah. Salah apa to Gusti Baim bagus e kaya ngene. Baim kowe Mbak Umban. Kowe ngece wong kowe ora ngerti dhewe aku liwat lho padha histeris mbak-mbake. Kowe iki lho dagelane dodok delok to. Kok saya putih saya ganteng ngono. Kok modele saiki kalau modele kok wajahnya persis kaya dagelan kondang saka Madiun. Kaya Kirun. Duh, lho. Kowe ya dirasani. Sing siji iki lho kok kaya kancane Kirun. Kaya Kirik. Inna waha sabirin. Asabirin. Ora apa-apa, kok kira aku nesu lho. Yo, gak nesu kowe. Ora. Kowe tindak kirik gak nesu? Gak nesu. Kirik-kirik. Biasa. Kirik. Malah enteng to gaweane. Enteng piye? Ya ukur aku gak tok. Piye, kono piye mbokae lagu nasional? Lho sing ngajak nyanyi wae suarane ra ditata kok. Lho ra ditata piye nadaku ya paling tidak memperhatikan cengkok. Nyun sewu lho. Gus ini memperhatikan masalah vokal. Gus. Lho. Gus Aflaka. Nggih. Masyaallah. Ora ngerti. Guse Bagus ya. Paling Guse Bagus. Ya sak seri lah. Sak seri karo sapa? Tak seri karo sapa? Ya umpama rambutku gondrong. Plek persis. Ya kaya ringin to awake. Ang aku ndi kok. Kowe ora ringin neh. Heh? Kowe kok gondrong? Ya. Malah rumbuk. Lah ya ringin. Kaya rawa. Untungnya aku ora gondrong. Iya. Ngono nyun sewu lho. Piye? Gusti niku nak teng dalem. Heeh. Orjenan. Lho, Gusti nggih saged. Lho. Ngene lho. Berarti Gusti niku seneng tentang pijet urat. Kok pijet urat piye to? Ngene iki orjen kok. Orjen pijet urat kowe iki. Kowe iki sing nimbali Gusti lho kok. Lah Gusti bodho. Lah kok ngene musik kok mbok takono. Mosok orjen. Omong ding ngene iki orjen to mbok pijet to ya. Kapunten lho Gus. Alah mboten napa-napa biasa. Kae lho Gus tak tapuk kowe kok. Nggih. Kok mlete men dina iki kowe iki senenge ngene. Piye? Nyun sewu. C, Mas. C, C, C. C. Apa ki grup apa kok C iki? Lho, piye to ki? Lho, ya iso. Aja dipadakno isun. Lah tak terus he, kutak sing nganggo cengkok vibrator iki lho. Vibrator, vibra. Vibrator tunggale karburator barang kuwi. Tapi kan kowe gak iso. Lho, sing kok no, apa meneh niki wau Banyuwangi lebih sulit. Aku gumun tenan saestu, Bu. Nek suarane Komet kuwi apik tenane. Heh, kowe suaramu apik kok gak melok tunggu mprit to kowe. Hayo, hayo. Apik lho. Wis tunggu mprit gon kuwi. Ha kowe gak ngerti kemajuan zaman. Apa? Nek gonmu paling hayo. Iya to Gus Imprit anak pari. Gak. Lah gonmu piye? Langsung nyewa bakul tahu bulat. Lah nyapa ya?
Tahu bulat kayak sawah, tadi mbret kayak enak belas. Cuma mangan tahu ya. Kowe iki kok penemuan apa? Cengkoke piye? Gampang cengkokmu. Lek Banyuwangi susah, Mas. Heh, piye? Contone. Maneng-maneng ison. Bisa. Lambene kok cintung. Garingan sik, Mas. Garingan sik. Iki. Lambene lho. Iki wis mulai goblok dadak iki. Lambene kok cintung bensin. Ayo to iso. Padune ra iso. Iso. Maneng-maneng ison. Sirahe karo gila-gila ngene. Lho, untuk menciptakan vibrator. Vibrator, vibra kok vibrator terus kowe kok sok. Vibra. Vibra. Ya. Ma. Masyaallah. Maneng-maneng. Keduren blok. Maneng-maneng ison. Maneng-maneng. Ngene kok nantak. Kuwi jenenge nguyahi segoro. Kok ngajak nyanyi Rono, ngajak nyanyi Rene. Oke, baleni, baleni. Sing dasar wae, sing dasar wae. Dasar ra melok buru tandur. Duh, piye to bisa goblok iki. Dasar piye? Dasare sing anu pertama, pertama. Awalan. Heeh, ikuti suara saya. Oke. Coba saya minta kendangnya, Mas. Kendangnya tolong gitar, kendang dolen. Duh, kok didol piye to? Iringi kok kendang mon. Heeh. Bas ya. Bas. Blak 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 blak. Hindustan. Wes nek angelan nganggo lambiku ae aku iso. Duntak. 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 Kayak ngene to. Duntak. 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 Iki tanggapan limanggon meniren lambiku iki. Nyapa to? Nyapa kok kiper bareng iki lho. Mau jare nantang arep ngene. Yo kendang tok kan yo ora masalah. Pripun pun siap? Mun siap kendange. Oke. Yo. Yuk. 1 2 3 plek. 3-4 to. Iya wis roh wis biasa. Lah padha nanti cacah. Dulur-dulur jenengan rokoke napa? Alah gayamu. Piye ta? Wong kowe dhewe rokok ya awake lho. Ini kayak minangka Gus sing sak awake dhewe. Wis pokoke matur nuwun Gus, ayo mono. Ayo siap. Wis ora apa-apa cair-cair. Kowe iki apa melok mbayari kok cair-cair iki lho. Urusane karo Guse. Los. Ayo, musik. Musik. Ikuti suara saya. Oke. Tempo kurangi tempo. La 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 la. Seta. Iki ngapa to, Dok? Ki malah kaya wong kloloten e. Lho, untuk melatih cengkok. Ki ora cengkok, ki cangkok ketoke kowe. Diomongi sekolah vokal ngene iki, Dok. Sik garingan, sik garingan sik rasane. Jajal aku tak garingan. Ayo. Aku kaya wedhus domba to, Mas. Kaya wedhus domba. Masuk aku piye kok sok. Iya, acarane apa selawatan ya paling gak awake dhewe apa ya berselawat bareng-bareng. Iki mau ya wis ditembangno lho, Mas. Iya. Re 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 lho tombo ati. Iso aku. Iso. Iso. Ayo bagian awakmu. Aku sing nyanyi. Kowe sing nadane kowe lagune, aku sing nyanyi. Piye nadane? Lho kok piye to? Aku siarno, aku pengen nyanyi tombo ati. Sampean tak siarno. Nah, innalillahi. Wah aja ngono, Mas. Aku kudune nyiarno nang musala ya ngono itu. Wiwi nyiarno wong kepaten. Oh ki nyiarno kowe ya? Iya, aku pengen nyanyi. Sae napa sae? Sae. Piye iki brangkak ya ya ya. Iya ya kok kono. Gregeten wis ngono neh titene kowe. Nyawa. Bujum tak pek. Los, wis karek baten. Bojo karep bacan iki piye ta kowe iki, Mas? Yo. Ning ndi? Nek ning ndi? MC ditakoni lho. Lah yo ngene iki. Oke. Kita sambut ada salah satu penyanyi yang biasa-biasa saja. Ada Cak Dodok yang akan menyanyikan Tombo Ati untuk Anda. Cak, enggak usah tepuk tangan.
Aku penyanyi dino iki hina men to jane. Piye-piye? Jalan tepuk tangan. Silakan tepuk tangan. Silakan tepuk tangan satu kali saja. Pok, mbon. Kaken. Ora masalah iki botohku kok. Kayak lurah itu. Ayo sepati. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Gus ki leges. Senenge. Seneng piye nesu kok sih. Ayo kowe sing anu sing saya musike kowe. Nggih. Nadane mau sak pinten Mas Tombati? Sak meter setengah. Kowe iki meneng aku. Bapak-bapak. Leri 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 mas na ne na ne na na ne na na ne na ne na subhanallah semuanya ikut ya na ne na ne na ne na ne na ne na alhamdulillah ya Allah subhanallah Allahu Akbar. Alhamdulillah ya Allah. Subhanallah. Jane alhamdulillah ya Allah. Polahe piye to Kang jane? Mbah kae. Kok iso numpak montor ora ati-ati. Montore rene lampune ya. Oh, alah wis blai selamat. Ya Di Sukardi. Nyanyi kaya apa kena angin banter corone nggone wayangan senggakane. Senggakan tapi biasa lirih ae. Main pondok pesantren padha nang terminal ae. Maaf. Sak piro? Na ne na ne na ne na ne na ne na. Subhanallah. Na ne na ne na ra ne na. Nare nare na lebih kompak sebelah sini sombo ana nare nare na nare nare na kok cengon bagus luar biasa nare nare na nare na nare nare na tas yang sebelah sini sombo ana nare nare na nare nare na kalian luar biasa na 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 ne na re na re na nare nare na tombo ah na ne na ne na ne na ne na ne na reketan tak emplon dia lu nesu piye wong kok garai to mau nesu ra malah seneng malah kaya patkae to. Nah aku patek kowe berarti sunggokong. Waduh, berarti kethek. Aja ngaku nek kowe kethek. Iya. Malah ngaku kethek. Vokal yang satu ini lho. Piye? Wonten asli. Enek iki. Enek. Kok Jakarta? Sial. Oke. Vokal yang satu ini. Heeh. Tuwek. Duh kok tuwek piye to kok iso? Vokal yang satu ini suaranya luar biasa. Biasa. Lho maksudnya apik ngono lho. Yo biasa. Lho. Lah kok apa mbok celok iki piye ta karepmu yo mbok celok piye ngono lho kok iso. Baik Bapak Ibu hadirin semua yang berbahagia. Wis tekan kene. Wis tekan kene rasa disiarne. Wis susu lho kene. Aku cek jenak jane. Serius. Serius. Ya. Serius. Serius. Nggih, Pak, nggih. Serius. Mula harap ngidin gini enggak nak aja ngidin mesu mbak omong langsung Amit lo pada ngidin raine jenengan ngono langsung kan iki luwe sopan luwe halus mikir mau tamati cek tak ngatur ke salam gini monggo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambel tomat dinggo lalapan campur uyah enak rasanya. Selamat milad Kanjeng Solawat yang ke-8, semoga jaya sepanjang masa. Amin. Luar biasa. Betul Mas, anu Pak. Iki mau Gus apa wis sapejagong ngomong karo aku. Pripun? Berhubung daerah kene iki akeh jati. Nggih. Insyaallah rong wulan kas arep ngenekne kegiatan solawat sing lebih besar.
besar daripada ini. Luar biasa. Ini. Yaitu dalam rangka panen entung. Yuh, iya, panen entung ya. Masa panen entung nanggap neh selawatan yo. Lah masa entung yo ora oleh selawatan. Entung yo butuh urip, entung yo butuh selamat. Sama ayo gatel kabeh. Wes sampean kok nyanyi kok dipamerne karo aku nyanyi nyanyi piye? Rare ra. Tombati no. Dajal nang sampean sing tak terusne. Rare. Rare. Tak idoni lho kowe kok iso. Aku nek karep ngono ada bingung, Mas. Rare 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 Terminal Madiun Ngawi. Iki opo ki? Gondolanku. Opo ki? Ora, iki dudu kuwi ta iki? Iki nek gak salah judule Tombok Nomor. Ora Tombok Ati. Madiun Ngawi kok Tombok Nomor. Iki luar biasa Mas Komet. Iki luar biasa jamaah sing sakmene kae. Iki kabeh jamaah ki nderek Kanjeng Solawat, nderek Gus Afa. Betake apa to? Wong kabeh sakmene sing hadir iki golek slamet. Nderek Kanjeng Nabi Muhammad iki golek slamet supaya dadi wong sing sekti. Supaya dadi wong sing sekti. Wong sekti iki kok ora sing ora tedas tapak palune pandhe sisane grendha tinatah mendhat jinara menter ditombak lakak-lakak dibedil njundhil bisa mabur tanpa lar mletik tanpa sutang ning warung tanpa mbayar. Berarti isin. Dudu sing kuwi Mas. Wong urip kuwi diarani sekti. Kuwi ora sing tedas tapak palune pandhe sisane grendha tinatah mendhat jinara menter. Ditombak lakak-lakak, dibedil jundil, dibacok mlerok, dilinggis mringis, ora sing kuwi Mas. Lah sing pundi? Sing pundi niku? Wong kuwi kena diarani sekti. Kuwi sarandene awak saka pucuking rambu sampean muni mbut ngoten nggih. Ben kompak antaraning ngisor karo dhuwur. Lah dadi wong kuwi diarani sekti. Kuwi nek sarandene awak saka pucuking ram nganti pucuking jem. Wis pindah empol kok panggah jembut ae to kono. Sing kono sampean dhewe lho kuwi kok sok. Enggak maksudku ki mbok yo karo dirungokne omongan kuwi karo dirungokne sing tenanan ngono lho. Konsentrasi, konsentrasi. Lah wis pindah empol kok jembut ae kono. Lah kono perintah yo pokoke sampean kabeh sing bagian mbut ngono. Lah kan wis genti suasanane wis genti dibaleni meleh nggih. Ora kabar-kabar. Ulangi meleh nggih. Wong urip niku diarani sekti nek sarandene awak saka pucuking ram nganti pucuking jem. Pol pucuking ram pucuking ram pucuking ram pucuking jem. Ah lha kalau bae kalau kudung ping kudung ping ijek embut panggah kuwi terus panggah jembut dae wong kuwi diarani sekti nek sarandene awak saka pucuking rambut nganti pucuking jempol kuwi iso mben nek mati. Nek wis sowan ngadep sirane Allah Taala, kuwi ora keselamet karo geni neraka, kuwi sing diarani wong sing sekti. Ha mulane awake dhewe ngumpul ngene iki, golek slamet supaya dadi wong sing sekti. Nggih. Kaya kowe ngarep mang apa kok sithik-sithik ngomong bayaran, sithik-sithik ngomong dhuwit saru Mas. Saru. Niki lho Mas sing ngomong dhuwit niki lho nek kula lillahi taala Mas. Wong dagelan ning gone pengajian kok ngomong dhuwit saru. Tapi luweh saru neh ki nek Gus Afa gak nyangoni. Lah. Ki ketok ilmune welut putih gitu. Bulet-bulet akhirnya yo lunyu dhewe. Wong kok rumangsaku kok cengengesan. Awake dhewe iki sowan nang kene iki menghibur warga masyarakat kene. Leres. Lah nek masalah vokal, masalah menyanyi, awakmu ya adoh to karo kancaku. Lho, karo sampeyan kok karo kancaku piye to? Mas, aku rene iki ora ijen. Saya kebetulan tadi nuwun sewu kan Ngawi iki mengudan deres Mas. Bojonegoro udan deres. Kene ya meh udan jane. Untung ae Gus Afa telepon aku. Cak Yudo niki pripun situasine keadaan kok arep udan. Langsung tak kon, ngeten Gus, sampean golek uyah. Weh, weh.
apa jerapan tambah sampean golek uyah Gus singkir mosok yo uyah tok yo nek enten sak tahune tempene kuwi lesu nek sego wah kelincipen ketoke lambene iki kelincipen kok sok mas aku tar yo lesu nek yo padune yo kleson ngono yo wis tok lombok sisan lombok tambah petis weger kuwi tapi alhamdulillah kowe iki terang benderang alhamdulillah. Malah keporo aku rene ora ijen. Nggih, saya kesini datang tidak sendiri, saya membawa teman saya yang viral, Mas. Viral. Ini viral. Artis dari Madiun yang menikah dengan anak Kediri. Oh. Artis Madiun menikah dari anak Kediri, sampean sudah pernah lihat Gilga? Oh, nggih, Gilga Sahid. Gilga sudah pernah. Vokal itu. Malam hari ini Gilga hadir di tengah-tengah kita. Luangkan Bapak Ibu semuanya. Luar biasa. Malam hari ini benar-benar istimewa, benar-benar luar biasa karena malam spektakuler, spektakuler. Spesial untuk Kanjeng Selawat yang ke-8 dihadirkan Gilga Said. Yuk bersama-sama kita sambut penampilan Gilga, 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 bareng Gilga, Gilga. Semuanya Gilga, Gilga, Gilga. Monggo. Gilga Said. Mereka, yo, Gilga, Gilga, semuanya, Gilga, semuanya, Gilga, Gilga. Nek ki serak Gilga ki gilek kita iki. Golek mik ta. Lah mik e wis diagem dhewe kok. Sing diceluk Gilga lah kok sing metu anakan tro welu. Mosok enek terus Gilga terus ndase kaya melon. Aku ki sing tak undang Gilga, ora kok sing metu malah batang. Ya ki Gilga iso omong e. Iso omong. Lho lho ngenyek. Rumahmu ora iso omong apa piye kene lho ora jek rene. Ndase rung dadi lho iki. Ngenyek kok ndase rung dadi. Sik ndase rung dadi mbok anggap tape to piye. Anu jek entah. Ki kena nganggo mik iki lho sing banter. Ngene lek ku nyarno Gilga. Gilga. Heeh. Beda ontel. Maaf, maaf nggih, maaf sayangipun. Ngaturke salam kok ngah ini ya. Bocah iki unik lho Mas. Unike piye Mas? Cara Jaya Suprana ngerti iki masuk Museum Rekor Indonesia. Muri. Kok iso masuk muri? Kok iso? Masalahe wong iki cangkeme loro. Lho, pundi si siji siji iki siji sing keloro? Lah iki. Kaya telu. Mas, kuwi mboten cangkem. Cangkeme loro. Niku nget-ngetan. Astagfirullahaladzim, ya Allah Mas, Mas Komet, Mas Dodo. Nggih, lagi ngerti iki aku menungso kok aneh kaya ngene. Lah menungso kan umume unyeng-unyenge siji utawa loro. Nggih. Lah iki unyeng-unyeng kok 5 ta? Lho, ndi to? Ndi to? Percaya lagi. Ndi to, Mas? 1, 2, 3, 4, 5. Lho, unyeng-unyenge 5? Ndi? Iki lho. 6. Masa 6? Iki lho. Ndi? 2, 3, 4, 5, 6. Hei, dudu piro Mas? Pitu no kok. Masa pitu? Di. Mama aku dosa kok, Mama. Oh, ngawur kabeh ya ngono kuwi lho. Piye? Kok iso ngawur? Kene nyeng-nyeng 5, kono 7. Lah sing bener piro? 17. Pure, pure, nesu. Kok nesu, wong kok nesu, Mas. Ganteng enak. Lah ganteng. Tong tak dong ne to tang to di tong tak dong ne to tang to di tak dong ne to tang to di tang gitung gitung jek apa nek kethek kok gudu iki wis ora kethek nek modelne iki wis kingkong beruk Mas tapi ya unik lho bocah iki unike piye Mas sirahe kan beda karo sirahmu beda karo sirahku beda bedane piye ramuni ramuni ta ramuni ngri sampean Mas ramuni la iki kok banter ya kuwi oh iya banter lho gitu muni padahal masa orang apa? Muni nah ini lah muni ya gedok asale saka telo ndasku remuk engko bayaran piro Mas Mas itu apa iki jaan kuping 5 tanggapan isawon ndase kopior. Nah iki ora mungkin gagar otak. Lah piye? Iki tau kecelakaane gak gagar otak. Lah kok iso? Bodoke ra duwe otak. Lho. Walah. Duwe uteke wis gak enak. Oh berarti wis didol ning taman cepu otak-otak. Lah sik kosong. Ayo ngaturke salam sing apik kok. Nuwun sewu. Ha. Malah
gereng-gereng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki bocah piye? Tapi ki bocah piye? Sing genah, omong sing genah. Wis ngomongmu ki lho kok iso. Dunung salam jamaah ora sampean ki. Tak suwing bosok wae kok. Wis tuwa lho ki jare apa lho kok iso. Umpane rene tak cemes. Lah kok ya bal poli kawak. Tak nyapu to jane. Kowe tau poli bal kawak ora? Tau, tau. Lehmu salam ki lho piye? Salammu mau piye? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah selain elek ya goblok bae. Iki nek jawab piye? Kuwi iki kanggone wong jawab salam, ora kanggone wong ucap salam. Sik Mas ya. Ya. Genahne. Heh. Wong jawab salam iki hukume? Hukume wajib. Wajib. Nah. Wong ngucap salam hukume sunah. Wajib karo sunah iki dhisik endi, Mas? Wajib. Wajib. Lah. Aku mulane milih wajib tak dhisikne. Ayo kutluk lho. Ki negara ana hukum tak cepet ndase lho. Ora apa-apa wis khusus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas, piye neh? Ayo melok ning guri sedhel lho ayo. Mangan-mangan. Jajan, Mas. Ora jajan. Tak setrum cangkemmu lho. Kok mesti wingi wong jawab salam iki kudune ngucap salam sik. Ya, ya padha karo liyane ya. Iya. Ha. Wong kok cengengesan rumah saku kok ben ketok kaya wong ngono lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, luar biasa, luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Iso enak. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Bocah iki kok ora duwe isin, ya Allah Gusti. Benar lho, Dok. Bismillah. Iki lampu taman. Engko dimasa wong tenan kok. Sik to, enek kancane Mukodimah kok ganggu. Kuwi jenenge ra Mukodimah tapi mukok-mukok ngene lho. Lah ya. Mukodimah kok. Lah enek kancane Mukodimah tulung, tulung disemak, Mas. Entar, semak. Semak, semak. Semak iki wong kawak lho, semak. Digatekne. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mosok ngono kleru iki ya. Bener, bener. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok iso? Sampeyan benerne Mas Jojo. Ran ngene lho ran ngadiran. Ngadimo. Ngene sing bener iki ngene lho. Piye? Dul kemit ngono kok iso. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya. Aja nerokne, iki dirungokno sik, aja ditirokne. Kowe iki aja nerokno ndol gundul. Gregeten tak dilat gundulmu lho kowe. Lah iya. Assalatu iku ndul. Kamu jangan umi-umi udah ganggu konsentrasi aku tau. Iki jalukane ngene nah. Piye jaluke piye? Wis padha ra paham. Endang. Eh ngene. Paham, iya ta? Paham. Paham. Padahal aku gak ngomong apa-apa lho. Tapi kupingnya kelincipan kok. Malam hari ini Mas Komet kan wis nyanyi. Ah. Mas Dodok ya wis nyanyi. Nyanyi. Oh. Awakmu iso nyanyi apa ora? Bisa nih Mas. Iki weruh roh ditele Mas. Ditele napa Mas? Mas Lodong Eskar. Weh, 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 weh. Gile, sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Lah, lah. Tapi vokalnya boleh diadu. Suarane kayak enak. Nah. Coba sampean nyanyi coba. Iya. Misalkan bahasa Inggris bisa sampean. Little little. Oh, apa kuwi? Sithik-sithik. I can speak English little little. Nah, saka ngarep to I can speak English little little. Artinya aku iso bahasa Inggris sithik-sithik. Wah, bahasa Inggrisnya 1 1 2 2 3 3 1 2 3 1 2 3. Enak ya ternyata ya. Ndase kemetrak kok. Misalkan iki misalkan ya Mas Dodo ya, Mas Komet, iki misalkan aku nyanyi basa Jawa terus awakmu bahasa Inggris ya iso. Boleh, iso Mas. Boleh dites? Boleh dites itu. Coba Sri Serai. Apa kuwi? Walah Inggrisnya Sri Serai. Kok iso Serai iki lho? Ngene Mas, dalam bahasa Inggris. Pasal 1 itu huruf I dibaca I. Jadi nek Sri Serai. Lemari Lemarai. Pari Parai. Siti
si tai. Lah kalo panganan dhewe. Oh Sri dadi serai. Serai. Sri serai. Kapan kowe bali? When you come back again. Gak nyongko lho Mas Yudho. Lah iya. Cangkem karo rai modele gak rukun lho padane. Kowe lunga, you have to go. Ora pamit aku. You don't permit to me. Pamitmu neng pasar, you permit go to market. Arep tuku terasi, you will buy in the terasi. Terasi. Kembali ke pasal 1, Mas. Huruf I dibaca ai. Dadi nek terasi, tresai. Nek jahe, ja. Jahe. Kurang enak ini ya. Arep tuku terasi, you will buy in the tresai. Nganti saiki, until the day. Kowe ora bali, you don't come back again. Dan bali yo Sri, please get come back Sri. Dan bali yo, bali yo, please get come back, back come back. Enak. Apa enak bahasa Inggris? Bener nih Mas Pet, back come back. Bali yo lo, will come back. Iya Mas, will come back. Welcome back. Sampeyan sesuk melaku ae. Nanti Mas, tak nggo pesugihan. Nanti nek tumbal. Eh, gundul. Iki kon golek dhuwit pinter lho, gundul lho Mas. Iki mau ae Gus Safa yo kok gak oleh mulih kok iki. Lah nyapa? Rencana arep dituku. Iya apa Mas? Kanggo cetik geni. Lah. Omasane rencan kayu. Ora apa-apa kon dasmu tinggal wae, kok ganti das L300 pabrik. Wah, nuwabrak mbokmu kuwi, Sar. Kon ganti das L300. Wong kok nesunan. Mas Kumet, sini dong Mas Kumet ke sini. Sampean kan sing suarane enak. Coba kok jari sapa? Bapak Ibu jamaah ini dihibur, nanti setelah kita berhibur, ini kan ada dospret-dospret. Karena dospret-dospret itu spesial di door price. Iki kok kupingmu lho rungokno sik. Malam hari ini kita tidak hanya berhibur, tidak hanya bernyanyi, tidak hanya bersukacita karena masih banyak sekali dospret-dospret. Yang mana dospret itu? Banyak sekali dorpres. Aku meng muni apa? Dospret. Salah kupingmu lho, bosok ngono. Kupingmu sisian lho marai. Lho. Kupingmu dajal tak tes apa piye? Dajal. Wedhus. Wedhus. Sapi. Sapi. Nah, sitok kuping wedhus, sitok kuping sapi. Sisian kowe. Sisian kowe. Tenan ki, Mas. Utak nggo 30 taun ora krasa ya. Iya kuping sisian mulane ora dijak omong-omongan gak nyambung kowe. Kuping asli Mas. Wedhus. Wedhus. Sapi. Sapi. Sitok kuping wedhus, sitok kuping sapi. Sampeyan ya sisian. Ora mungkin. Alah tak jajal. Oke, Dang. Jaran. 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 Ah, ya bra. Iya. Ya bra. Ya bra. Iya bra. Seta. Kupingmu mesti ya sisi. Ora mungkin. Kupingku asli. Asli. Sapi. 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 Kupingnya gak duwe ta. Ngawur. Ya kupeng. Ya kupeng kok ora duwe piye to? Kupeng iki lho kupeng. Lah kupeng. Iki kupeng. Kok saru. Lah iki punuk ngono lho. Kupeng kuwi cuma modele kaya sendok. Kupeng iki nuwun saya Mas Dok. Pripun Mas? Mas Lodong. Ya. Kupeng iki nek nggone dhewe iki didemeki meneng ae. Tapi nek kuping nyileh, demek mesti bengok. Iki wis dilokne sisihan nyileh. Iki yo asli wae ku dhewe. Alah kupeng mileh nyileh. Wae ku dhewe. Dajal ya. Gone dhewe Mas. Ku dhewe. Masalahe didemek meneng ae. Meneng ae. Nah, tapi nek kupingku dhewe. Aduh. Sisean. Sisean. Palsu. Sisean palsu. Dang dibalekne leh muni leh kuping. Kupingku dhewe to. Lah nyatane kupingmu yo muni berarti kowe kuping nyileh. Dajal ta? Kupingku dhewe ya. Dajal. Loh, kupingku dhewe ora sambat. Ora sambat. Aduh. Sisian. Kupingku ya sisian. Kupingku ya asli. Asli. Sampai terang? Orang. Dang tak guco cengelmu gue. Wani gue. Ki apa ki? Siapa? Orang aku rawani ya. Aku mau ndelok-ndelok keadaan kupingmu. Ya penjibir aku ngini toh. Enggak, mesti cek ndeletep. Ndeletep gundulmu tak tapuk. Kok cengengesan masamu kok bisa. Silakan. Baiklah. Wah.
Spesial malam hari ini saya akan. Ya pinter to nerone suarane Doraemon. Doraemon piye ta? Tapi tak kira sama Irama. Doraemon. Ngono lho, Dong. Saya akan mencoba untuk melantunkan satu buah lagu yang cukup lama sekali. Saking lamanya saya lupa itu. Aduh. Kira-kira lali iki boyo rasa dinyanyekne. Sing apal ae. Sik mikir. Satu lagu Roma Irama. Oke. Satu nada di G. Lagune nek sewu kutho ke biasane maine kuncine saka apa, Mas? Sewu kutho bisa ke C, A minor bisa. Oh, nek Roma Irama kuncine G, kebanyakan maine kuncine di D. Lah nek anu kuwi bojo galak kuncine apa? Kuncine sabar, Mas. Kok kuncine sabar piye to kowe iki? Sabar piye to maksude? Aku kok bingung to. Lah mau takon. Nek sewu kutho, sewu kutho. Sewu kutho paling gak A minor bisa. Nek Roma Irama, kuncine Roma Irama kebanyakan kuncine G. Lah nek bojo galak kuncine apa? Ya sabar. Ditlateni wong ya ta. Wis kadung. Kowe tekok kunci apa curhat to sih? Kok malah kon sabar. Ya soalé bojoku ya galak. Pinten Mas e? Gila kamu. Ya! Kaget aku. Wis muni berong to? Gongi. Walah. Usul, kuping kok usul ya penek kok. Lho kene urung nyanyi ya. Nyanyi sing tenanan. Balonku ada lima. Rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu. Yo enak suarane. Merah muda dan biru meletus balon hijau hadar. Yo ora kaget to Mas, Roma Irama. Yo ora kaget. Kan Roma Irama. Goreng lho. Roma Irama itu adalah religius. Jadi harus sopan. Meletus balon hijau hadar. Roma kan terkenal dengan suara bassnya. Bass gede. Hadar. Iku misalkan nek sing nyanyi Roma Irama. Iya nama. Misalkan balonku ada lima tapi sing nyanyi dudu Roma Irama. Anu. Sing nyanyi wong Jawa Tengah misalkan. Jawa Tengah. Bisa pop bisa. Pop bisa. Oh, pop anu Ebit bisa. Apa yo kenek to? Oh. Ebit Ade nyanyi balonku? Bisa. Masa di Mas. Di. Kan bisa iki. Balonku asme to ora pas. Yo ora pas. Aku wis seru nek kali. Ora iki ora ding ketae ngeprang aku. Ngeprang iki lho. Mayor apa minor? Mayor. Mayor. Tak kapten no. Minor. Kolonel lho dhuwure bar kolonel brigjen. Iki pangkat kok piye jane kok iso iki kot kok ya. Ayo ndang kot. Balonku ada lima. Rupa-rupa warnanya. Oh ya enak ya cahaya. Enak. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau doratiku sangat kacau. Kok cepet men dore. Meletusnya piye ta? Pop cepet Mas. Ancane pop cepet. Aku ngudak dormu lho ora. Orang gak, itu no. Gak tau ndelok konser Ebi tuh. Balenono pas meletus balon hijau daratiku sangat kacau. Mas. Apa enak Ebi kok mbledose kaya wong digudak maling. Sing penake balonku ada lima. Kuwi digarap langgam. Apa yo kena? Ora enak balonku ada lima garap langgam. Campur sari. Piye Mas contone Mas? Iso. Piye jajal? Balonku ada lima, wong ayu. Iso cahaya. Rupa-rupa warnanya. Enak. Hijau, kuning, kelabu, nimas. Merah muda dan biru. Enak tak? Enak ya? Ini kok iso ya? Meletus balon hijau.
langgam mas tadi ratin diledek ya mas yo salah langgam langgam itu orang nanti dar masa ini kan dar balon hijau dar enak dong ya biar di sarkas meletus meletus balon hijau dar kuweding lambene koyo cintung bensin e. Iki nek cara Jawa Tengah, umpama saiki balon ku ada 5 cara Cina kuwi ya iso Mandarin. Wo! Cina iki nyanyi nomor 1 balon ku ada 5 citane Cina. Sampeyan ora ngerti to, iki biyen saurunge ning Indonesia, iki biyen dadi TKW ning gone Cina. TKI, TKI. Kok TKW gak wedok? Gak apa-apa. Aku pancen ngerti nek sebenarnya jane iki ya nuwun sewu ya. Mas Komet iki kan asline kan keturunan Pakistan to. Betul. Betul kok ngerti sampean? Ya bapak iblis ibuke setan. Dadi lho, nek kuwi sampean keliru. Lah apa Mas? Nek iki blasteran bener. Blasteran apa? Mama Jawa, papa gibas ngono lho. Iki lho. Aku wedhus. Tak tapuk sisan. Lah iya wis ngono kok nesu lho kok iso. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda lebih ngenyek teman. Sabar. Ye, Gilgal lho, jare Gilgal. Lah, balon kok ada 5 aku yo nyocok ning karo suasana Mas ngono iki. Dadi napa? Selawatan. Suasanane apa? Suasanane ngene iki aku balon kok ada 5 versi Arab. Arab. Religi. Arab. Iso. Kenek yo an. Lho, piye to ndak sel kaya tengah-tengah. Ora ngerti nek sirah kaya ndoke unta. Iki ora ndok unta. Apa? Ndok dinosaurus. Nek sampean iso kok versi Arab tak share 50.000. Aku paham nek Mas Lodok iki memang senengnya lagu-lagu religi yang nuansanya itu nuansa sakidah. Sakidah. Adung prang, abang brundung prang, adung prang, prang dundung prang, adung prang, prang dundung prang, dung prang, prang brundung prang, sedia sedia, prang prang, prang dundung prang, dung prang, prang dundung prang, prang prang, prang dundung prang, sedia sedia, dung prang, prang brundung prang. Aku kok ngeteng. Eh deh gak keras aku padahal ini senggila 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 orang nyanyi kok malah juga ya, ya maaf maaf maka balonku ada 5 versi Arab Arab dung prang orang dung dung prang dung prang orang dung dung balonku ada 5 orang dung dung rupa lupa warnanya merah kuning gelap hijau kuning dan biru meletus balon hijau dari hatiku sangat kacau ciro luda eh beledosnya kok irit melon Pakistan tarung-rungono kok malah bleset tekan sing pas meletus mah meletus meletus balon hijau dari Dor, nyesalam, nyesalam. Pancen kol-kolae pas kuwi lho Mas. Kol-kolah. Potongane kaya kol tepa deh. Kol-kolah. Kaya kol-kolah barang kowe. Sesuai dengan takarannya masing-masing. Ngono lho. Yo, dibari yo. Duh, dibari piro? Hadiah, hadiah, hadiah. Hadiah, hadiah. Nanti, sampean gak ngerti infone to. Acara iki engko rampunge ngantos sak jegleke listrik. Iku sih, kuseng ke ayo, ke ayo, Riki yo. Dae apa lo dae dagelan gawan genset to dae. Enak dagelan gawan genset. Bukan grenek genset dae dagelan. Jangan lupa nanti ada hadiah utami. Utama, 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 utama. Utami wis digondol wong kono. Ompak, ompak. Aku yo mancing ae kok so. Heeh. Iki sebelum anu ya Mas ya, ben anu apa door press ya.
Ini nanti ada pertanyaan untuk para jamaah, nanti yang jawabnya benar pasti nanti mendapatkan door prize. Yang pertanyaan yang jawabannya benar. Yang jawabnya benar. Oh, nah, nanti yang ngasih jawaban, apa yang ngasih pertanyaan nanti para gus-gus yang ada di panggung. Yeah. Oh, yeah. Betul, betul. Maka dari itu ini kan wis do ngenteni door prize. Okay. Langsung saja kita serahkan kepada yang berhak. Berhak. Yaitu bagian hadiah. Kak UD, serahkan pada yang berwajib. Ini polisi berwajib kok so. Juga nanti juga ada hadiah hiburan berupa uang 50.000 nanti yang ngasih komet ya. Iki opo to kok sedekah men. Sedekah kok peksa iki. Lah nyapa lho. Kudu sedekah sedekah dhewe to kok. Monggo anu Mas MC. Silakan Mas MC, silakan monggo. Oke, terima kasih. MC ini ngantek anu lho. Bagaimana Bu? Meneng atau tak ido nih lho iku. Kono kaget. Kok enek luru. Dicek. Ombe ya diloroi banget, Ben. Iki langsung mawon. Langsung. Oke, Gus. Bedean mawon. Nggih, nggih. Nanggen Gus Madarien ya. Ayo, terkene ono sing kok pitik. Gus Mada, Gus Mada. Nah, ini gitu. Ampun nenten, nenten. Pertanyaan pertama. Kanjeng Solawat dalu menika milat ingkang kaping pinten? Ayo. Ayo, ayo. Cak Yudo ingkang milih, Cak Yudo apa Cak Komet? Siap, siap, siap. Kula sing milih, kula sing milih. Ayo. Kula sing milih. Sing milih, sing milih, sing milih. Iki, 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 ngarep dhewe iki. Lah, ngarep dhewe. Ateng-ateng. Cik, cik, lagi apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama, alamat, matinya kapan? Ora usah, ora usah. Nama, matine lampu, matine lampu. Heh, matine lampu. Nama, nama. Ku Supatmi. Coba walah kuwi to Mi. Lho, wis kenal to, Mas? Jenenge Patmi. Saking Jati Malang. Jati Malang. Oh, nggih. Aduh-aduh kok Malang. Temue nyek men kowe nganggo jilbab capek ra diklentek wis lho. Eh, men ketok anyar ya. Jawabannya? Itu tadi pertanyaannya, jawabannya. Walu. Lho, pinten-pinten? 8. Heh? Yang ke? Yang ke 8. 8. Sing pertama kok kolu ngono apa ta? Walu, walu, walu. Walu, kolu, walu. Aku ora ketok walu. Gus Mada pripun bagaimana? Betul nggih? 100. Yang ke 8 100. Okay. Ya, Anda ya, mendapatkan nggih ya, hadiah. Ya. Oh, lenggah. Ha niko pikantuk hadiah. Monggo silakan. Beto wangsul menika melon super. Aja ta Mas. Lah iki dikowo mulai ya tigo dolanan anake. Iku wonten anu Cak Yudo. Nggih. Wonten sarung, wonten sandal. Alhamdulillah. Milih sarung, milih sandal apa kerudung? Kanton jenengan. Wah, kowe mau anutan nomi kowe iki. Ya jenenge Supatmi kok ya. Aku mikir Mas Yudo. Nggih. Jamaah diparingi kaya ngono. Dan ya awake dhewe nggo. Weding aku mesti arep-arep ngono lho kok ya. Lah kowe ya apa ora? Sudah, selanjutnya Gus yang memberi pertanyaan. Ah, Gus Imam Nahrawi. Monggo. Nggih. Kanjeng Selamat malam ini berulang tahun yang ke? Nggih, tadi sudah dijawab semua. Pertanyaannya, besok malam Timnas Indonesia akan nyopo ki? Bapak besok malam Timnas Indonesia akan bertanding melawan siapa? Melawan mana? Ayo, ayo sebelah kono ganti Mas Met. Sebelah kono, sebelah sana. Ayo kene lho. Bebas ki. Bebas, bebas. Sing dalem ndak? Bu. Yang luar, yang di sana. Niki ki. Ya. Bu yang merasa cantik angkat tangan ayo. Oh ya. Niko sing pake kerudung hitam. Waduh men to Mas. Kaduhan. Ya wis kabeh iki nggih mboten apa-apa. Siap. Apa apa apa-apa. Mriki-mriki. Aja cedak terus. Dari situ ndak apa-apa, dari situ wae. Ben panitia sing moro. Pun king mriku mawon. Mriku. Jawabannya
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'du. Apa iki kok sama? Perkenalkan, nama saya Wasiatun Nikmah. Saya biasanya dipanggil Nikmah. Tak kira wasiat ngono. Wasiatul Nikmah. Saya dari Karanglo Kerak. Nggih kersane. Duhe, kok kersane piye tra yo ben kok sok. Kalau sudah jelas pertanyaannya, kalau belum jelas kita ulang lagi pertanyaannya. Jelas atau sudah? Pun jelas. Jawabannya? Australia. Loh. Wah, daerahmu, Mas. Daerah iki nggih kelarane. Apa meneh Ustaz Kang Guru? Niku masalahnya jawabane mboten niku, Pak. Betul. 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 Duh, tepuk tangan. Nah, usah ada caplan kok kompak. Tepuk tangan kok meksa. Madam Bu, Mas Ami ditepuki masa Bu Umi Laila kae. Umi Laila sopo? Bu sopo kae mau? Mbak Wasiat. Oh, Mbak Nikmat, Nikmat. Sudah langsung dilanjut Mas Komet. Lanjutnya. Monggo. Gus. Nggih. Niki kula yo nggawa kaos mengke kersane didamel hadiah. Pertanyaannya paling gampang. Mas Dodok kali Mas Komet ganteng pundi? Duh. Jejer wong loro. Jejer wong loro nang kene. Aku krasa ketok ape mecah biting kita iki. Krasa iki aku. Ini pertanyaan tapi menjebak. Menjebak iki. Akhirnya kok awake dhek. Heeh. Wis tak coplok. Jejer. Eh sirahmu lu dicabut ben padha karo kae. Lah ngene. Aku wis krasa gak puenak. Ayo sapa ae kok iku ora gak puenak jawabane. Elek ya padha ganteng ya padha ae wis to. Silakan. Sing ndi ya? Ayo aku gumun. Pertanyaan. Cewek apa cowok iki? Yang pakai biru. Guri. Kala sing dada kala. Lah kae. Iki. Itu Mas. Hop itu. Lah hop. Lah iku. Pertanyaane jenengan kok sangat berbobot to. Nama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Tursiyah. Siapa? Tursia. Panggilannya Tur. Nak Tur. Dari Kerek. Oh, Kerek. Iya. Yeah. Ganteng Mas Dodo. Loh, arek ndi we? Bene. Ben. Iya, bene. Lah, wis cedak lagi jajar. Bae kaya singa ngono. Terima kasih. Salim Mas. Kalau saling kalau, wah kemahakin, alah, syukur kesandung. Terima kasih. Wong ini kok ganteng lu sejane nak ngewasno piye bocah orang di gunung. Bene. Orang lah. Kita turnya perlu dirukiah waktu itu. Ya. Es, mudah-mudahan segera sadar Bu. Ya, oke, masih banyak ya. Mas enek tas, enek apa iki? Kaos enek anu semuanya. Kaos kula nggawa kaos mau. Matur sembah suwun. Sami-sami. Gus Aang. Nggih. Nggih. Matur suwun Mas Dodo. Sami-sami. Oh nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik ta, tur kok bablas sik. Gak ditagih, saya wau gose enten kaos, jenengan boten tangklet kaos kaki nopo-nopo. Boten. Pun trimo niku mawon. Nggih. Ayo tur ya. Iki anu ya, satu lagi ya. Sangu. Nggih. Mangsane pakmu ngono bobo kok iso. Sabar Mas, sabar. Kene dikle sangu. Mriki pados barokah kok. Satu lagi engko terus nanti anu apa hadiah engko di apa? Iki Mas mau enggak? Sekali lagi. Mbak Tur nanti saya tunggu di Pasar Ngerojo ya. Nggih, gilirane Gus Maya. Nggih. Pertanyaannya, pengasuh pondok Gomang niku enten bidang hukum, bidang pemerintahan. Nah, kira sulit. Bidang agama, jeru iki. Bidang angel. Sospol, seni budaya lan kesehatan. Pertanyaannya, pelawak sing dase kaya melon sinten? Terus hubungannya bidang mau nopo. Eh, kok introne lah antara lagu karo intro bleset ya. Lah ya. Giringane introne saya
lagune kok malah. Tapi Gus Maya beneng kono ae. Nggih. Melok kene kok lucu kono karo kene. Ya jelas kok so. Ya siapa ya, itu namanya? Siapa? Ya ya Peci Putih. Peci Putih. Siapa? Ya itu ada ya, Mas Peci Putih, Peci Putih. Mas. Nah, ayo. Sini. Jejer ayo ketemu karo dulure Bapak Ibu. Malam hari ini telah dipertemukan saudara kembar yang lama sekali tidak bertemu. Nah. Monggo sing badhe ngersake slender. Nggo nyelender aspal monggo. Sekarang gawani gitar cilik kono perapatan laris. Jawabannya, namanya siapa? Jawabannya adalah Namanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Muhammad Ainun Adiansyah. Asalnya dari mana? Kedung Kebu. Ya Kedung Kebu ya rasa nesu-nesu ngono to. Ya paham aku nek kowe. Paham tenang. Paham aku nek rombongan Kebu paham. Kedung Kebu. Niku desa. Desa Kedung Kebu. Masih sekolah sampean? Masih sekolah? Mboten. Oh, mpun lulus. Nggih. Dulu sekolahnya di mana? Sekolahan. Oh ya bener ya. Bener. Wis sing kok sing goblok. Bener kowe timbang wong gendeng. Sekolahnya di mana? Sekolah nek ning sawah ya golek pari. Maksudnya sekolahan mana? Kedung Kebu. MI. MI. Oh, MI ayam atau MI godok? Mie ayam. Mie ayam. Oh, nanti lo omongannya cakik kita. Nanti lo modelnya gini mie sedap. Gak omongannya kita gak lancar, kakan masalah ya. Jawabannya ayo. Al-Ghazailah. Pertanyaannya wile. Tidak diperhatikan. Sedaya santri di dalam pondok pesantren ini kan ada banyak sekali bidang. Ada bidang sospol, bidang kesehatan, bidang seni dan budaya. Nah, pertanyaannya, sapa jenenge dagelan sing dase kaya melon? Lalali. Ya. Sapa ya? Ayo. Lho kok malah salaman teko jenenge? Takok-takok. Jawaban kok ora ngerti tenan. Bocah iki piye jane? Nyampane sinten? Lho malah kenalan lho. Berarti kon jarene malah kenalan. Waduh. Ora, Dang, jawab jenenge sapa? Radong. Lho, jenenge? Sapa? Radong. Roh bocah kok iso mok malah mok masih mbok ndo bodong piye ta? Lodong. Hah? Lodong. Bener Mas, jenengmu Lodong. Betul. Lho, padahal ora terkenal lho cah iki kok iso kenal ya. Lah iya. Paling sing dikenal ya siji tok kuwi. Cium dong, cium pipi. Romantis banget malam hari ini. Makasih Mas. Nik. Ih. Sudah, matur nuwun Mas Dodok, Mas Komet. Selanjutnya acara kita serahkan Gus Afa, monggo lanjutnya Derek, monggo.